Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng sambiyaning para ingkang sampun parengkawuh wonten mriki keparengna kula badhe ngraraken utawi mujudaken menapa ingkang dados niat hajatipun Brayat Ageng Yayasan Triwidya Tulungagung. Ingkang sepisan monggo kula sedaya nyuwun pandonga sawa pandonga panjenengan kang rahayu wilujeng mugi-mugi wonten ing rikalenggan menika niat hajatipun kawontenaken wisudan para siswa Yayasan Triwidya mugi-mugi tansah manggih rahayu wilujeng. Ingkang salajengipun menika wontenipun asahan sawanci ingkang wujudipun Sekul Suci Kulamsari menika taos hormat dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mandhapipun dumateng sokabat sekawan Abu Bakar, Umar, Utsman lan Sayyidina Ali pramila disedhepipun paringi hormat mugi-mugi tansah paring syafaat rahayu wilujeng dumateng Brayat Ageng Yayasan Triwidya lan kula panjenengan sedaya kanthi sisrik senam sedening sedherek kula ingkang sami katuran rawuh sedayanipun. Ingkang saaturan inggih menika atur punika dumateng inggih menika Syekh Subagir ingkang numbali tanah Jawi lan mandhapipun dumateng cikal bakal akal bakal ingkang babat Banjar Karangan Dusun Balirjo mliginipun Banjar Karangan ingkang dipun terpi Bali Suren Paten mriki kanthi menika mugi-mugi sedaya antuk syafaat rahayu wilujeng wiwit dinten menika terus saklaminipun sampun manggih halangan setunggal menapa nyuwun papasen lan witi pangestu saking sedherek ingkang sedaya ingkang sami katuran rawuh sedayanipun. Salajengipun ugi atur pangabekti dumateng sedaya leluhur ingkang tebih ingkang celak ingkang krimatan ingkang boten krimatan leluhur saking Brayat Ageng Sanggar Sastra Yayasan Triwidya lan para kadang-kadang siswa-siswi wonten ing pasinaon bergodo kaping kalih menika pramila sedaya dipun kintuni doa mugi-mugi para leluhur ingkang sampun sumari dipun ngapunten sedaya dosa kalabatanipun dipun akeni umatipun Kanjeng Nabi Muhammad satemah ancaku anjok wonten ing kasuwargan jati. Mbok bilih menika ingkang saged kula aturaken kula ikraraken menapa ingkang dados niat hajatipun. Mbok bilih anggen kula ikraraken wonten kekiranganipun. Mugi-mugi Gusti Allah paring pangapunten lan mugi-mugi Gusti Allah paring ijabah dumateng menapa ingkang dados niat hajatipun Brayat Ageng Sanggar Triwidya. Nyuwun pangiranipun lan paksesen saking sedherek kula ingkang sami aturan rawuh sedayanipun. Monggo kita sedaya tetungga mugi-mugi menapa ingkang dados niat hajat kita saged kinabulak. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi nikmahu wa kafi masada. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa anhimi sultanika. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Fi barakatil Fatihah.